Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Ibu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wonten dalu sakmenika kita saged kempal kanthi keadaan sehat walafiat. Wonten dalu sakmenika kita badhe nambah babagan seragam. Saenipun kados pundi nggih? Seragam. Seragam menika kagem menapa nggih, Pak? Nggih. Seragam menika kagem menawi acara wonten acara-acara, ataupun acara wayang, manten, sunatan lan sanes-sanesipun. Lajeng menawi damel seragam enten anggaranipun pinten nggih, Pak? Nggih, menawi kula tingali wingi RT gangsal niku telas 300.000 kagem tiyang tunggal. Menapa warga ten RT menika kan damel sedaya, Pak? Nggih, wingi nggih saenipun nggih kados damel sedaya. Lajeng menawi anak kula sekawan menapa kedah damel sedaya? Nggih, nggih. Menawi saged nggih damel sedaya mawon. Nggih, mboten nggih kinten mboten pendak taun menawi damel seragam menika. Ya tak menawi kan wonten kas boten dibantu kalian kas boten. Nggih, menawi damel kas nggih dengeng ananging nggih menawi damel yatranipun piyambak mungkin mboten kasipun tetep kersane mboten kelong wonten. Ya kasih niku damel apa nggih? Nggih. Nggih, damel acara-acara niku nggih adosto nggih menawi wayang menawi merupakan adosto konsumsi perlengkapan gitu. Lah seragamipun badhe damel batik jas napa niku? Nggih. Menawi ibu-ibu sedaya saenipun aku pundi nggih? Batik mawon. Jas mawon to, Bu? Batik to, Bu. Jas mawon. Menawi mawon. Boten. Nek menawi jas menika kedah atus acara formal. Nek menawi batik kan Sakit saya. batik mawon. Mawon nggih pun batik mawon. Anggarannya Menawi damel batik insyaallah anggaripun boten patek kathah nggih. Menawi damel jas nggih kinten telase kathah. Menawi sedaya sampun sarujuk damel batik nggih damel batik mawon. Ya to, Pak. Lah lajeng menawi ingkang wonten putranipun sekawan. Nggih. Pak, setunggal dia jam telase 600.000. Oh, nggih wonten nggih. Nggih menawi kados wonten tiyang ingkang ageng mawon menawi ingkang damel seragam ingkang alit-alit mboten nusah mboten napa-napa. lajeng warninipun menapa batik? Nggih, ingkang pantes mawon nggih. Monggo nggih. Jampun, Pak. Tingkan kalem. Kan menawi kan bapak-bapak itu kan mboten pantes to, Bu. Pripun, Pak? Coklat mawon, coklat. Uji, Pak. Wis coklat. Nggih, coklat. Coklat. Mohon. Umpamanipun nggih sak niku bacaan jenengan. Oh, nggih, nggih. Menawi jenengan kersa kados werninipun kados wonten iki nggih mboten napa. Nggih, menawi awakipun sampun tetap kula pungkasi. Menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.